Salam. Nyuwun sewu. Nggih, pripun? Ulam tamu nggih, monggo-monggo. Ulam betatas. Niki badhe ziarah. Oh, badhe ziarah. Nggih. Lah niki kula pun beto patok niki kan mangke kan saged dinggi lho teng ziarah adik Blangkonan. Lho ya apa gak oleh wong Jawa ki lambange Blangkon, Mat? Ya kupulukan lho. Apa? Kupulukan. Kupluan itu tidak masalah. Blangkon tutup kepala itu tidak masalah, beda. Yang penting kan buat tutup. Ini lho, Mat. Lalu aku maca apa ini lagi? Ya, apa Zara pada? Zara yang di gue? Karena aku lho. Zara ditakoi kok mbayani medit men gue? Karena aku. Zara mu yang di? Aku sok-soknya gampang. Lalu apa? Nanti ini gue. Lho, nanti ini aku piye maksudnya? Nah, aku yang sak Zara sapa ngkirungnya nengok rentan. Kowe ape ngerah patiku kowe. Opo ora? Serah aku kelakuan. Kelakuane Komet niki elek. Kali sinten iki? Kula. Nggih, kali sinten. Nyuwun sewu. Nggih, badhe nyenapa niki nyuwun sumbangan acara napa niki? Sumbangan niki badhe wonten tahlil. Oh, badhe wonten tahlil. Nggih. Niku beto narakan panitia. Beto niki. Krokosal nggih beto. Apa? Krokosal. Nggih, sing ngenten buku niku lho pembukaan. Krokotan. Krokotan ini ngerokot cengelmu kuwi kok iso krokotan piye kok niki saking ibu-ibu. Oh, ibu-ibu. Nggih. Niki sing grengeto niki setunggal niki lho. Niki sing setunggal iki. Wong kancane tengok-tengok nang kono kopi wis tak ombe entek to, Pak. Heeh. Karek keteke to. Iya. Lho ngono kuwi diseni banyu karo ndeke lho. Nek gak gregeto wong ya renek iki. Lah ngene mbok omong. Ora diomong piye wong kene ya mangkel e. Lah nyatane mbok entekno niku. Ya kadung ora krasa apa piye. Kadung ngantuk sentak sendru kopi kok ijet terus tak ombe iki. Tasik sesarengan kalian kula. Sapa? Lah nggih. Lho, lah kowe iki lape piye kok. Komet ngono lali ambek kancane. Komet dek. Tasik sesarengan kalian kula Komet lan Cak Dodo teng dalemipun Bapak Haryanto. Kali Mbah Ji. Ya Mbah Ji. Tasik anu mirsani Mbah Baji. Baji? Ha. Tasik. Ah, nggih alhamdulillah. Pundi Baji, Kang? Pundi Baji? Gak ro aku. Lho.
Ya tak kira ijeh ngono lho, Pak. Tak kira omong kuwi ngerti. Menika lho piantune Mbak Ji. Nah, sing lengo nika lho. Oh, sing Dok, kula kumpuli tak pari. Mbak. Piye? Sugeng enjing, Mbak Ji. Sugeng enjing, Mbak Ji. Kula. Cak Dodo. Cak Dodo. Saking Surabaya. Saking Bojonegoro. Saking Bojonegoro. Mbak Ji. Kula. Kula. Jaluk dhuwit. Jaluk dhuwit lho piye le, Pak? Kuwi kok kok ngampung ngoten lho Pak kok njenengan malah sanjang ngoten isin lho aku kok ngomong jaluk dhuwit ning tak jelono saidik ya seket-seket kanggo wong loro ya iya mundhe isin aku ngremat sak ngene iki terus eling nganten pisanan kenapa mbek ngantenmu aku nganten pisanan jenenge lagi nganten anyar ngen ambek mertua iki rodok sungkan-sungkan biye oh iya toh biasane mantu iki mesti sungkan karo mertua lelah dicak kulaan sayur nang Magetan heeh udal yo pacar ngono kae jam ya. Telu isuk ngono kae wis kon mancal dhewe aku ya tepak kuwi to iya tak puancal jadi mertua kan yo ngono kae lumayan kusuk lah iya to kenceng anu mampir delok jamaah oh salat iya salat nang masjid iya nang masjid mosok nang kali kok yo salat awake dhewe aku kon ngadani tak kowe kon ngadani mertua iya piyo diadani sik dik aku ya rotok ndredeg-ndredeg piye wong nganten anyar ngono kae. Nganten anyar karo mantu. Nek nyeluk kowe iki. Le. Maksude le kuwi kowe iki dadi lele ngono to piye? Le iki ya bocah anake ngono lho kok iso lele iku bocah kok iso. Anake. Terus kon ngadani. Saking bingunge le haten ngantek liwat kabeh. Liwat piye? Aku ngreber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Le. Aku terus disae. Seneng. Ki nggo tuku rokok koko ya. Eh eh eh. Ora kok perhatian men. Gobloke. Kenapa kok? Kenek mic goblok. Kok kenek nopisan ben lucu dok ngono dadi. Ora wong wis kenek tenan kok ben lucu piye? Ngomong anu. Saking dredeke mek mbulet ae kok ya. Ngono kuwi sing kleru kowe. Kok kleru piye? Ora nek maratua kusuk kowe kudu ngikuti kusuk. Wis kusuk aku. Lah kusukmu piye? Lah dredeg kuwi mong berarti kleru. Ah, mosok-mosok khusuk kuwi biasane dilandasi dengan belajar membaca Iqra. Ya iya no kene bahasa Arab bendino. Bahasa Arab iso. Lah lingkungan saya keluarga itu dikembangkan seperti itu. Walah, lah nek delok apa pawane wis ra percaya kok lingkungan nem dikembangno bahasa Arab lu tenan po kira. Kandhane. Dajal tak takoki. Takoko. Bahasa Arabe selamat pagi apa dasar dah iki? Ba'dal subuh. Heh? Apa-apa? Sik ta, Pak. Jenengan mirip mboten? Iya, apa-apa aku ora paham. Aku ora patek jelas, Mas. Bahasa Arabe selamat pagi. Ba'dal subuh. Kok ya kok kaya kaya bener, Pak ya? Iya, iya. Kaya bener iki dublek ya, weh. Iya, iya. Bahasa Arab kuwi aja digedolanan. Ora-ora. Aku ora ngerti takok sing ngerti kaya kowe. Lah iya. Bahasa Arabe selamat siang. Ba'dal duhur. Iya. Kaya itis ya Pak ya. Iya, nggih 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 komet ijen ya tenan. Bocah ndi kaya urung kok badal-badal piye. Bahasa Arabe selamat sore. Badal aisa. Kok kayae gak bener kaya kita. Badal maghrib. Lah nek selamat. Mama aku mbe idoni ya. Ora lho apa lah. Lah kowe wis ketok dendam. Ora. Ngeraine model nyemplu kabeh. Ora. Apa sih Pak? Iki suluh goblokem kok iso. Ngono kok gumun iki lho kok aku koyo lampor e. Kowe disuluhi apik lho, Met. Coplok lho. Koyo tuyul pe maling mrene. Bagus sate iki. Omongane bagus sate iso ora Surabaya. Iso nak kan nak ngono kae to. Lha Pak, opo iki songkokmu yo ngono kae bagus sate. Mungkin iki lho. Eh sate ngono kae to maksud e. Eh, nasi dibakar sapa kok? Ya ini harus. Wah, kira iki gegeden. Sik to aku ki rene kon ndagel opo pe mbok dadekno tumbal. Ndagel. Wong kowe iki lho kok mbek aku ora nek gematine blas. Jere kowe iki karo aku kaya sedulur. Sedulur. Enek apa-apa anakmu yo tak urusi. Iya. Anakmu wis tak anggap kaya anakku dhewe. Anakmu dhewe padha to wong dene. Lah iya, kaya. Lah bapakmu wis tak anggap kaya bapakku dhewe. Bapakmu dhewe. Ya mbok yo ngono kuwi gemati karo aku. Lah iki kurang gemati piye lho kok yo. Wong aku ning nggonmu bojomu yo wis tak anggap kaya bojoku dhewe. Lho aja sing kuwi. Kenapa? Sing kuwi aja. Lah jere dulur. Lah bapakmu bojomu dhewe wis torong-rong. Kok torong metangkring kowe. Rong dino ae lho. Jere bosen kowe. Kok serong dino ae. Tolong tenan aku wis butuh tenan iki. Ya 300. Asem iki. Malah tawa iki. Malah tawa. Kene dodo ora tekan mbun. Ngono
Lagi suwi bro. Kenapa apa? Lagi berdoboli gak bos? Doboli, doboli pripun. Doboli ngelahirke doboli. Ini bosok, nek kula nyuwun sewu, nek masalah keluarga itu ndak perlu dibahas. Mesti jenengan-jenengan berdua ini iri dengan keluarga saya. Iri ini piye? Saya itu ndak pernah yang namanya padu, tukaran, utawa omong-omong bantah-bantahan gak tahu. Nah, ini saya nyontoh ini sepurane, pak. Sepurane, pak. Jadi kaya mendidik anak piye ta, anak piye iso ape iso pinter. Iki nyontoh Mas Dodok. Mas Dodok iki luweh nek trimo kesabaran kanggo bocah. Ya ta, Dok? Ora. Lho, piye ta dawa iki diape-ape no kepala? Yo yo yo. Wah, kok yo. Kowe gak carane pamane anu anakmu nakal ngene kaya yo. Gulut nang sekolahan cara menangani sing apik piye to? Ngono ki aja sampe karo bocah cilik utawa anake dhewe aja sampe diuring-uringi. Lho, maksud to? Karena anak usia dini itu pemikirannya masih labil. Berarti digebuk gak oleh? Gak boleh. Itu nanti kamu akan kena hamburger. Duh, hamburger itu. Ham. Yo langsung dicelok anake kowe kena apa le gak pareng tukaran. Tukaran ki merugikan diri sendiri dan orang lain. Ngono jarane. Amane bocah ra gelem ngaji wayahe anu magrib ra gelem ngaji. Kuyo gak pareng diseneni. Digeblok gak le? Gak oleh. Nanti pemikiran anak akan menjadi kendo, akan menjadi bodoh. Ngono dicelok anake kowe kena apa gak gelem ngaji? Gak pareng ngono. Nek kowe gak ngaji, sok ben kowe di anu neraka. Dene ngono ya. Iya ngono ben ngaji. Ben ngaji. Pamane anakem terus moro, "Pak rene terus ngidoni." Juk, ngono pamane. Kowe gak terus bapakno anakmu. Ya langsung gak leh muring-muring. Ya ora langsung candak toli gocine terus doni juk. Nah iki lho, iki sing gak iso dicontoh. Ngono kok jure sabar. Lah apa enek? Ya bocah candak toli gocine. Apa enek bocah cilik ngidoni pake iki lho apa enek? Lah nek menawa kilap kok bocahe. Bocah cilik kok kilap kuwi omonganmu kuwi lho. Lah nek aku mbek bojo gak tau tukaran, tik siji ora tau tik turun jobo. Gak tau. Gak tau. Oh, apa harmonis ya, Pak ya? Ora. Lah piye? Lah aku wis pirang-pirang dina ora tau mlebu omah. Lah berarti bendino. Bendino. Oh, bocah iki loro rumput kabeh jebul kaya aku. Lho, lha niki lho Pak Dalang. Bojoku ya ini wis SMS aku. Pripun, Pak? PSS DMM. Lho. Apa niku? Posisi di mana? Oh. Kok alang aku kode SMS. Kaya cah nom. Lho, ben romantis, ben romantis. PSS DMM. PSS DMM. Posisi di mana? Lah gak dibalesi. Tak balesi no. PSS DSLIAY. Oh. Apa niku? Posisi masih di lokasi saya. Oh. Romantis ya. Ngono iki lho perlu dicontoh padahal sampean. Sakaya-kaya nak bojoku PSS DMN aku ya tak balesi. Mbok balesi piye? CKNG. Apa kuwi? Jengking. Ora pokro kowe iki kok. Lah posisi aku kan. Gitu. Lah tekok anu tenan iki urusane apa? Lho guyon to, Dad. Lho guyon tapi aja tenananno. Lho iki lho wis gara-gara kowe ngecak banyol. Lah kowe dhewe ngajak gara-gara mbak aku disene lagu-lagu. Lagu yo urusane nguri to kok nyapa kowe iki? Pak, lagu, Pak. Lah gak bales, gak wani ya. Wani-wani. Aku kaya cah ape sekolah ngaji ya, Dad. Alah iya ya kaya cah sekolah. Sini sayang-sayang. Mah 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 aku bocah kuwi ae. Ayo nyanyi lho, Dad. Yo ditimbali. Ya sadras mbe kok. Yo cah cilik gak pareng ngomong ngono. Apa? SARU. Apa kuwi? Saru. Oh, Saru. PSN DMN. Apa kuwi? Posisi di mana? JNK. Jadi padha nangi kok. Aku kok bahan iki. Ora ora, lho jenengan ngajak kula arang-arang kok bahan apa? Ora ajar iki. Nek pun kados ngeten iki tangga ge lho. Iki jenenge pusaka. Iki kudu iso dadi alat musik nang IPN. Ya. Dadi alat musik. Ha udar wae. Pomane contone. Kuwi lho. Contone iki aku. Nah, iki iso dadi alat suling iso. Kok saged? Lho dadi metu suara suling. Ah ra percaya, ra percaya. Belum metu sulinge. Cobi ra percaya. Satu, dua, tiga. Yo. Aku mau sing dadel sing bareng larang. Ayo to, kono iso lho to. Dalang bareng kok yo itis to. Iso lho to, kowe kudu yo iso. Suling to. Suling. Kembari to, apane. Kok lagi bekas. Pajak. Yo kowe iringan, iringan. Suling kan kok iringan no. Enek to. Hei, ora ngono. Hei, ora ngono. Ben bohong kok awe. Kowe iki seneng. Kon nyuling polae. Niki iki apa? Pusaka. Salah. Apa? Pring. Jadi suling. Yo. Suling. Lu jangan. Wayahe, wayahe. Wayahe, wayahe. Duh, kandhane wonge melok rene kita dari. Iki suling, suling. Rungokno, Cicak. Iya, iya.
Sulingem kok gak minat. Kena kono to sulinge kono beda. Sulinge koyo komen. Jenengan riyen, contone riyen, wau kok penake pripun? Lagune apa jenenge? Suwarga tansah ngisor. Sing dipenyet, sing dianggo suling niku. Iso. Mustajab. Mustahil, mustajab. Rungokne ya. Nggih, nggih. Yo. Lah kok iso pedang kuning berang? Pedang kuning. Lagi mau. Tiket swarga. Oh, dah ya terus tiket swarga. Pring berang kok iso ngene. Ayo tiket swarga. Kene mang apa? Tiket swarga. Moh aku padha. Apa? Isen aku. Lah kowe repeno, repeno. Hah? Repe. Moh-moh aku. Apa? Lain daripada yang lain. Tiket swarga ngono kalau to. Wis to bayi mbok warai. Wis berang gaplok kene mbok warai. Tekno bandulan. Iki lho lagune. Ya. Padang rembulan. Ngisin ngisini. Lagi kena rong dino gak kembung wetengku iki sesene lho lagu padha ra isone kok eyel-eyel padang rembulan. Pripun? Ya iki dadekno diulang iki yo iso. Oh. Oke ambek iku loro ngene to, Mas. Kita bahan ben YouTube pun ora ngono wae. Yo. Iki iso dadi biola, Pak? Iso. Iso lho yo. Wah, yot serat. Ayo. Jere biola. Biola keminter. Mungkin wis menenge tetak kono jek. Wah, wong ora pokro. Emang lagune ora penak, lagune kabigum. Kabigum opo? Kaya paham India kabigum. Kabigum sih lho. Ora nek jenengan kok penak, nek kowe kok ya penak. Apa? Masalah ku ning ndi? Aku ki ya padha-padha umat e Kanjeng Nabi. Lah ki mangan setelan to dadi ben. Wah, nek kowe to dadi kowe iso. Bisa nih pakai pakai perut dari kendang. Ah, mosok apa? Dan otakmu. Ah, coba coba. Ya coba. Murat dengan dari jedor. Dari jedor otakmu. Mosok apa? Yo, langsung ke sana duduk kayak Eh, pae jurusannya kecamatan. Apa neng gantungan kunci ya? Wong ngincer tutuku. Apa dibetrot? Loro no. Ayo. Nama ke? Duh, tak ngono teng. Hei men, detail iso ora kowe? Aku sing nduk. Iya, men. Sing nduk kowe dhewe kok. Yo, tak nduk kowe to, men. Yo, yo. Eh kok cangkemku kuwi piye iki lho wetenge kok. Langsung bar ini munggah. Gobloke komet. Lah engko sekakel mbok tutuk. Lah umume ngono ra nutuk. Bocah e kong slide. Ora aneh e. Heh, mah. Tutuk dadel iku metali ora. Suarane piye suarane jajal. Ayo ngebes. Titik nul. Jajal-jajal kowe wani apa ora? Nek kene padha paling. Lah sing trake meng lho terus dadi piye. Yo males suarane to, nek weteng kan. Jajal lho, Mas. Jajal lho. Jajal no. Agang-agang wis to. Suarane piye jajal. Wis to jajal ping ping. Wani pora. Wani pora. Agang-agang waduh. Cah lanang ora wani ora. Oh. Sul. Oh, Dang. Ya, rapi. Mas lo Mas, bojomu dianu komet lo. Lo. Endi opo? Lah dhek wis agang-agang ngene. Aku mau ngono tok. Kalau wong nggo bendu lo. Lo Mas. Di, woi, Mas. Lo Mas. Hei Mas. Cedai mbak. Wih tukang son. Cedai. Mas. Cedai. Repeti meneh. Ora ngarawani komet. Demek irunge ora apa-apa. Mas bales ora ngarawani. Mas, isine ora antok Mas irunge Mas. Apa kuwi? Eh, anune to apa kuwi? Anune to ku men jelek. Temblek. Udah temblek. Udah. Bales met bales. Bales. Rawani. Bales. Cah lanang kepeng kowe. Ayo wani pora. Wani pora kowe. Yo. Lah, lu. Mani. Ora diganter. Terus. Wedi. Kenapa? Aduh banter lah wedi tenanan lah we. Apa kowe gedhok-gedhokan yo. Cah lanang iki yo ora duwe lara, ora cah kuat to. Lah, kok sok lanang. Lah, wani pora. Nah, we. Liyane, deblek liyane. Lah, bokong wani pora kowe. Mas lo Mas.
Arit bendro metu, Mas. Ayo wani pora. Wani pora. Wis tak maki lho. Endang. Kowe cucuk tumbakan. Tombak cucukan, cucuk tumbakan lho. Bondo. Wani pora. Ha, kok. Nek wani. Yo jelas ora. Aku nak wani. Semen tok. Kasus ngono kuwi. Liyane mbak, liyane wani pora. Jek ngono neh to. Ijek. Wani ngate kok to? Ha, Endang. Wani pora. Oh, bocah ora jelas. Anak rono kan renek keterangan kok ya. Niki mimpes lho pokokku. Monggo diajeng. Tak dodok badhe nembang. Nggih, no sarengan ngene. Monggo. Coba coba kamu duet dengan Mbak Rini Serena. Rini Serena. Serena. Oh, tak kira Serela. Serela. Enak lho kuwi manganan kuwi Serela. Monggo diparingi campur sari sesarengan kalih damar wulan. Jambu alas apa? Ah, yes. Jambu alas apa sing iki? Sing apa sing iki? Dapun di Mbak Ayu iso merangi. Ah, jambu alas mawon. Ora usah kasih pilihan. Wis mau resiko deh. Oh, jangan terlalu resiko. Jadi perawan Kalimantan. Perawan Kalimantan juga bisa. Apa jambu alas ya, piye? Ah, yo. Ngono dikai masalah. Ayo. Ojo dikai perangel-angel. Iya. Wong lanang ki kudu mbulet nglibet kaya ilmune welut. Aku tak gawe wedang ki. Lah kenapa? Lah modele pacakan ngene kan nggih. Kok kaya dikadri. Gawe wedang terus. Monggo, yuk damar wulan. Yo, jambu alas. Jodoh deh. Oh my, oh my, ayo.
sekulite ijo sekti kakas wes duwe bojo apa gula ada marmut turung rondo ojo direbo. Sampai milih kulo bakal mulyo uripmu antara anu ning alam dunia iki. Antara anu apa lo? Antara anu ning komet karo anuku. Mesti atine komet karo atiku. Oh, atimu karo atine komet. Halo. Coba tangi tetep cengkel. Mas dikit ora ndek. Heeh. Kandhani kok aku iki. Mas. Enak suara ngono kuwi apa dunung dhek ra dunung. Santai lho Mas. Delok ape nyanyi apa? Kok lak gundul-gundul pacel aku. Ayo. Ayo ngene tak contone sik. Pamane. Wis cekel. Aku mbok dadene tumbal. Ora terus. Ora apa-apa sekali-kali dadi tumbal. Ayo. Sayang. Dengarkan suaraku. Mungkin ini yang terakhir yang tak lu berarti ape kukut aku yang terakhir piye to rembulan ning wengi tansah nyekseni indah paras manis esem lan guyummu lambaring batin tan song laleke yakti nimas ora ono liyane. Ayo kaya aku mau kakono ayo Mas e ya. rembu ayo rembulan ing wengi kok gak pas to gak menak to kowe iki angel kok kandhanane delok to wong enek wong nyanyi rembo rungono sih. Contoh ini nih. Rembulan ning wengi tansah nyekseni indah paras manis esem lan guyummu kinambaring batin tan bisa nglalekke yakti ono liyane wis mas ora nangis lho kok guru krungu laku iki nangis kena apa mas ora apal kata-katane rapal lha ora apal ra apa ora dibiji ayo to ora diseneni mas ora dibiji ayo tak plindisno dhewe ayo oleh capi pinter kok ayo muni nek ayo terus tekel tangane terus sambung banduke apa mari aku seneng ae ayo to muni to rembulan ning wengi angel warane cah iki ra cocok karo jeblet iki lho Mas ora sing pas iki lho hawane kabeh pengin tansah sesandi ya mung karo nimas atiku mung kanggo
apa? Dina dina sak tau jowo-jowo. Dina iki kesempatan. Dina iki sine wong sombong-sombong tok. Pas suaraku remuk kok mbayani kabeh. Justru remuk nek wani kendel iki apik to. Nyatane kowe nyanyi jambu alas ya rusak. Iya bener. Anu yo apik. Apik kok. Tapi kan ora ngono, denane aku nyanyi yo akeh wong do celuluk. Akeh celuluk to? Padha maido kabeh. Remuk lah kae. Tapi enggak masalah. Wong bagian iki. Monggo salat sing pun diajak. Enggak. Ganti. Erlina. Oh, ana Pak lagi sedih lu kok ganti ya. Kene gedhi mosok gedhi ora enak no. Nggih to. Iki lho, sinden awet Erlin. Awet piye? Ya sing tinggu awet no pentol bareng ya Erlin. Formalin iku. Ki formalin. Ki Erlin. Iya. Oh. Met kaya anak. Met dicekeli to, Met. Nek dadu. Cekeli to, Mas. Lah ngono to liyane dicekeli kok giliran aku ora dicekeli yo. Yes, ya sepuranem, sepurane Mas. Yeah. Pacarem biyen sing lebat yo ngene iki. Yeah. Cilik ngene iki. Tipis kaya aku ngene iki Mas. Gak kurang tipis neh. Wong aku gabre sing lebat. Monggo Dek Erlin. Cidro mawon nggih. Ah mesti di masa lalu to. Putus karo pacarmu to. Lah. Golek kaya aku. Awet disiksa gelem. Aku pernah eling omongane Mbak Is ndik mbien Mas. Mbak Is kan pernah duwe wong kok sampean to. Emang ra penak kok Mas. Wow. Tuane kok sampean ra penak. Kowe dianggap sepolo. Enak iki sing cilik-cilik ngene iki ngerti ra? Sing gede kok sampean gak penak. Sampeyan nek ngomong gak penak sing gak penak apa aku? Urung mbok jajal telung dino ra penak balikno to. Wah, iki lho garansi. Garansi Dik, mbok kira HP tok sing garansi. Aku tak garansi. Ngene tak dol murah ra payu-payu kok. Nah, sing ape sing ape ngenyang gumoh. Lah nek wong kilo. Lah peniki wae ajeng aturi Cidro. Iki ora ngerti Cidro. Cidro. Heeh. Dodok-doke dodok. Cidro ne ing wengi. Iki kaya maneh to kok. Iya. Viralno viral yo. Aku ngeri sing rumaksane. Ke opo sa roll sampean Mas. Sing roll. Lah Dik mau sampean gak gelem nyanyi lho. Ayo Met roll. Adik ra kuat ki? Moh sampean pokoke. Met tanggung jawab Met. Tanggung jawab. Met. Moh kowe kok Met. Nek mau nggih dikon nyanyi tok mikir aku nek. Mikir aku nek ngono kuwi yo Mas. Nyata no. Bayaran 4 juta kok ngono. Lho. Piye ta Pak kok? Maksud cek kepotong repaksi lho. Ora to. Dhuwur kok iki mah sampean aku ora teko tenan sumpah lho wani entek enam gek aku elek tapi nekat gek kowe muni gek mbok ya lho ngono kuwi ya Mas sing elek timbang elek minder terus mati geblak dhewe bayarane akeh ning kok ngono elek ngadeg nane do ngadeg akeh yo ora gelem tak pacar gek ayo gek gek entek pirang botol kuwi ayo gek aja guyon gek ayo sampean dibuji aku nopo enak wae. Iya kok nek ora satu kasur. Spring bed. Alah lha ki nenek banjir mbok uncalno kambang aku tadi. Ora kena pedang motor li. Ono dan gede ki ngabiyo bojomu kan ora kelo siap kowe. Iya kok kaya kaling-kalingan wit. Heeh, kaya nang wit ya. Heeh. Ancen opo salah uripku iki? Awakku dok. Awakku iki. Nggak merga kowe nganti tekom lenjani janji apa merga kahanan uripku iki tansah ilang nganti bondo lantunya kedadian iki tak alami tahun 1980. Waktu iku aku ijek kelas 5 SD. Simbahku tukang potong ana ing ngisor ringin Bogorjo. Wis ora nak wedi. Aku dikorbanake. Ya wis kok. Iso ngono to, Mbak. Gak boleh nganggo peso to. Kok so, kok ora regeten no. Ya, kowe ape ngerah bojoku to kowe. Kowe kok bojomu terus itu. Ayo Lin. Oke.
Ijek kuwi neh. Ge. Sampeyan guyu terus kok keri lho. Ge, apa salah amaku iki? Iya, ya kowe rasane. Sobat Ambyu, ngambyan.
ayo no, ada rono madep ayah. Moh mas, diguyu wong akeh lho mas. Ora apa-apa, diguyu. Kuwi tegese bahagia melok gemes sampean ambe mas iki pasangan serasi ngono lho. Iya, iki aku nuruti kowe ke bose lho mas. Ayah. Terima kasih. Terima kasih. Ayah jangan beli dari janji ya. Heeh, kapan judian? Lho, kakek no ngono lho. Doa mau. Ayah. Ayah. Jangan beli dari janji ya. Jangan beli dari janji. Kok jangan beli dari janji? Ya ngono-ngono to ya. Ayah. Wong basane ya campur-campur kaya ngono. Nek Jawa ya Jawa, nek Indonesia Indonesia, bahasa Indonesia. Ayah, saya Mekas. Ya apa kuwi kok saya Mekas sih? Saya berpesan. Ayah jangan aneh-aneh. Lah kowe iso ya ora gelem marahi. Lah ingsun wis ngomong sik kok. Ya madhep rono Lin. Ayah. Ayah. Ingat janji kita ya. Ingat janji kita ya. Kita akan hidup semati berdua selamanya. Kita akan hidup semati berdua selamanya. Klipuk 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 klipuk. Ngono berarti ku pasangan serasi koyo ngono. Itu contoh, itu contoh. Sampun. Cak Komet. Cak Komet. Kuwi lho Cak Komet. Cak Komet. Cak Dodo. Cak Dodo. Makasih. Makasih. Njuk duwike. Njuk duwike. Yong kong kong. Wis tetep urus tetep. Jeneng anak marah malah delap leh. Ngono dak bilang larang kok. Ya kene njaluk urusan kono kok. Ayah. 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 Nyapa to, Mat? Oh, dumukok malah. Ya, ya nek sing muni kono pantes. Lah aku kurang piye? Ah, bapakmu lho gak usah pidat. Ayah. Ayah. Dengarkanlah. Alah kapien kuwi. Ayah, ku kirimkan doa. Oh, ngepiak we. Ya. Salat sengipun wonten sinten? Wonten mboten enten. Lho, ijek sakmene kae kok mboten enten. Indri, Indri. Sing apik mau jadi ngono. Ayo Indri. Ayo Indri. Kayak anakku jare. Dri, ora. Nek anak yo pening yo. Lho iya. Iki wis mbok anggap akeh yo pinterne. Ya tetep tak anteni. Aku iki wong sabar. Kene Dri, sampean pengen teni Dri? Ya. Lah, lah, selak tikli kowe. Kowe aku apa iso tuwe? Wong KTP kowe awit tok, Dadak. KTP-mu piye? Kat saiki lho nglingkap saiki ya ora. Iki berarti kan wis pertondo. Alan-alan sayang. Indri ku cadangane kanca-kanca BMC sing isih jomblo. Sopo kira? Ngene, Dedel. Yang merasa jomblo tunjuk jari. Oh iya. Terus sing bebo ora ngerti, bebo jagong karo kancane. Yang oleh BMC ora sing jomblo. Oh iya. Heeh, nek bebo jagong karo kancane. Ayo. Aja. Dri aja. Dri. Pripun? Ana golek dagelan awet, Nan. Awet nggih. Awet merusal. Sik saya gelem, Bu Aniaya gelem wis to. Kale dalang awet pundi? Alah lah lah lah. Lah akeh dalange to bayarane. Pak piye, Pak? Pomo Indri iki cek lek aku cek legan, Indri legan, Komet legan. Coba gandeng-gandeng-gandeng-gandeng. Cekel tangane. Rasa ora sah anane. Ya cekel dhewe cekel gak kuwi. Pon aku sing ora bakal setuju. Saya tahu ni coba Indri, kini kan Indri mulu jajan ano, ah dah, yang melaku. Mesti bong takok, Indri, kapan cinta nombam? Pak M banyak, dok kira baik asam urat ngono. Lah nek kale Komet, jajal mah itu. Ayo tasku mek mbok colong. Dek iki mbok gandul gendeng rasa jupuk aku. Komet iki ten jlatik tenan tangane kok. Jajal nek karo Komet. Mangga Mbak Indri ngaturin apa menika? Alah urung kaya aku, Pak. Urung kok. Urung-urung susu men apa nanti. Ah ya. Di Indri, Di Indri. Ji. Apa mbuak batang ya? Iya. Emang. Sing napa? Iku apa sing iki? Hanya wah, wow, lagi apa? Iki apa nyandak lo karo aku? Roma? Roma. Tapi leres nek jenengan ngendikan ngoten. Soale napa Cak Komet ni dagelan multi talenta. Oh. Kemarin sudah pernah ikut lomba nyanyi juara 1 dari 10 peserta. Alhamdulillah. Soale 10 peserta kuwi sing songo bisu. Dadi sing penak dhewe Komet, Pak. Niku saestu niku. Bisu loh, tapi ya jek api lho nyanyine ngawur. Nyanyine piye bisu? Mansur S kok dhewe. Mosok eh? Maksudnya
wayahe ngombe obat. Untum loro ketok. Mansur etra yo ngono cara bokro kok yo. Bila kamu. Sapira Mas biasane mbilane. Sandur kendel. Sayang apa bila cocotmu meneng dodol. Bila kamu di sisiku hati rasa sadu satu hari tak bertemu hati rasa paku rindu ku yakin ini semua aku sekadar mapan sing mapan kok malah birong. Bila iki dalang kok jomblang ta jane iki kan aku kok pek aku no hee lah sing kene ngutang kelindur ora jajal to totalitas kerja dalam pekerjaan aku iki total sing kene iki lho aku wae kene heh aku wae aku total merek lho kok yo yang masalah masih sedikit intine masih sedikit bila kamu di sisiku hati rasa sadu satu hari tak bertemu hati rasa oh moto iki mesti digo laporan kok iki alah-alah denane pas gandeng sinden yo ngene iki Pak Kun sewu tak foto tak lapro bojone wis ora usah guyon wis barang bar esuk iki ora iso mlebu omah dikunci turu awor berambang ngarep omah lho bojoku kebaca tak cemburuane ora kaprah duwike gelem lho padahal kowe nek gugu aku met gugu aku bojomu mijolo ning luwakan Mbak Romo api-api barange wow usul yang bagus peleke racing ijono bojomu tenan kuwi nalpote kinyis-kinyis orisinil kah orisinil merke SNI wah terima kasih Patrick bojoku kon mijolno kok yo. Moga ngaturin apa menika bersama Mbak Indri Damar Wulan moga langgam nopo campur sari nopo dangdut kali kula monggo bebas dangdut kali masih Mas Komar lewong mawon lewong lah iki lho senenganku sampean iki tak kaya enak malah golek lewong yo lewong semester piro lewong kali oh iya mokel to ya lho lho ben kok so kon mokel iku ya sekarang Indri bilang sama Sinta Sinta kan ganti Mas David. Sinten namanya? Mas David. Ke ayah, ke ayah. Ayah. Mas David. Mas David. Aku tak nyanyi. Aku tak nyanyi. Kendangi ya. Kendangi ya. Ha-o, ha-o. Ha-o, ha-o. Ya, ya. Anu, Pak, nomre kirim. Oh iya, siap pun semua atur. Nomor sepatu. Iku Indri ku stok sing iki saya apa iki dalam masih dalam iku dalam kelengkiti tadi. Oh iya. Jadi tak tok larang-larang. Oh. Ya sekolah dhisik ben pinter. Ora aku rung tak tokno bendina nak ngene iki. Lah iso sekolah no. Tak sekolah kece ben pinter. Yo limo kaya apa. Oh,
cuman gunggu. Eh, tutup biyen niku bareng-bareng melok dadi suprotet. Supporter. Bal-balan ngono lho, Pak. Suporter. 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 Suprotet. Kok malah kecakone mbak aku kowe. Indri. Stop maksudnya sing di musik kono kowe kok yo apa aku salah yen aku kondo parani ta apa anane parani terus terus sirai terus untir lho lah kok koyo walang diuntir selamat pagi Dik Sinta heeh kok judes gitu ya Pak? Woi kalau sebelah aku, coba Mbak Pandala. Selamat pagi. Melu cengeng mas. Dik Sinta. Inggih Tale. Kamu tahu apa artinya cinta? Apa? Cinta itu seperti madu. Madu punyanya tawon. Kalau kamu cinta aku, mau kan kamu tak untuk. Dik Sinta, aja percaya. Wong nek kakek ngerayu biasanya medit. Ya. Nek sampean piye? Nek aku lomo kok. Apa kok enak popo? Lho ranti popo kok ambek jaluk apa nang ranti popo. Jujur apa enaknya aku wis. Tek-tekan aku sing. Sing penak ta? Heeh. Apa kok senyum. Apa aku salah? Apa aku salah? Thank you.
Tebang tebu. Iya ora apa-apa. Ayo sayang nyanyi sayang. Ngono ki bagi ulem-ulem to, Pak. Nggih. Ulem-ulem. Oke, ayo Sinta, ayo. Goyang kembali bersama Tower Indonesia. Kembali bareng Saudara Amin. Ada si cantiknya Indonesia, Sinta. Thank you.
Pak. Iji.